abane londo kok nguber simbokku. Coba ning omah simbok tak sambane ana apa, Mbak? Sarip sing mulih, Mbak. Mbak. Walah dalah. Lah simbok lah kono ngene Pak Lurah Sumber Galang iki gelek apa? Apa le? Simbok lah kok letrek riko. Mbak, riko aja letrek-letrek, Mbak. Riko takone ke Sumber Galang, Mbak. Ayo, takone Sumber Galang ya, Mbak ya. Ayo. Kok dikosek karo Sumber Galang. Sumber Galang ya. Tuku Brambang ning Maindu. Sumber Galang tetap maju. Terima kasih.
saiki umat sirae taun dina muleng rana telung dina bali ning kene aduh senenge sing sakdina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sedina kanggo golek kaya kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno ditandani pripatiki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu nyanding dhewe aku yen nyanding wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone jaga tak sesuwun enggal diparingi eling marang keluarga tansah nyandi ayam tentrem pangajab rina lan wengi bola beli juga wilara